Kowe kebangetan kowe ngatasi derajat yang Batul Gediban Pitulukar. Kowe nyolok mripat ning Baladewa. Kowe nginung karo anak Lesmana Mandra Kumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng. Ya. Kangso kalima petangan kados mekaten menika mboten dipun agem. Mboten nggih. Sabab nuwun sewu, Desa Mawacara Negara Mawatata. Petangan Sukalima menika wonten piyambak. Petangan Sukalima menika tiyang badhe nglampahi rabi menika kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda. Pancasuda inggih nggih. Pancasuda menika nuwun sewu. Dinten kelairanipun temanten kakung dina pasarane menika dipun jumlahaken kaliyan dina kelairane temanten putri. Lajeng dipun suda 5. Menawi dipun suda 5 menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati. Tegesipun durung tutug gone mangon bale wisma wis dadi duda utawa randha menika mboten sae. Mekaten Bapak Tunung menika malah kula nembe ngertos. Menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh. Panjenengan paring kawruh babagan kenceng keparang seneng lan wilujeng menika kala wau kula ngaturi kawruh kula ingkang sinebut Pancasuda. Lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jodoh. Tegesipun jojo menika kula nuwun sewu menggok ya ngemplok obah ya mamah nggone bale mangun bale wisma bakal apik lan becik nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen momong karo anak putu. Menawi tiba telu menika wahyu. Wahyu menika sae. Menawi panjenenganipun jodohaken petanganipun tiyang mangun bale wisma menawi tiba 3 utawi 3 menika sae nggih. Menika tegesipun badhe bebakulan ya laris, badhe menapa-menapa tentu dipun ayemi dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Menawi dawah papat menika ugi sinebut pegat, ning ora pegat pati. Ana sing pegat rejekine, ana sing pegat ora duwe anak lan turun sak piturute. Menika petanganipun menawi saka 5. Mekaten iki nggih. Monggo lairipun Lesmana kaliyan lairipun Prantawati menika sampun kula itang menika sampun cocok. Dawahipun kalih. Lho, Bapak Durna menapa ngertos lairipun anak kula? Sampun ngertos, nggih. Mawi paningal batos. Rebo wage lho. Loro, tegesipun jojo. Lho, menapa mboten elok? Lesmana kaliyan putra Prantawati menika sampun jojo. Menggok ngemplok obah mamah. Menawi cara kula benjang menapa malih panjenengan badhe muktekaken dhateng Kang putra pun Prantawati menapa menawi boten sak menika nggih. Monggo dinten menika badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Upami wonten pangandika paduka handhuwa keparingun Bapak ing Sukalima dasaripun menapa lan wonten pangandika menapa malih kula nedya cumadong dawuh ngendikanipun anak Prabu Kresna ing Ndarawati nggih. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandikanipun Bapak Durna menika mboten mangling kados sowanipun Panakawan Gareng kaliyan Bagong ingkang sowan wonten negari Ndarawati Kangka Prabu jagat wasisari Kumbathara Kresna kula wonten timbalaning ngadhawuh yen najan dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Ndarawati. Mula mbok menawa suwane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kresna timbalana apa wigatining Panakawan sakarone dene sowan ana Praja Ndarawati. Koko Prabu lenggah ingkang langkung merayogi kula badhe andangu dhateng sowanipun Panakawan kekalih. Yo, Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha raja sapraptamu Panakawan ning Praja Ndarawati. Nala Gareng nonamit pasang kaliman tabik tinebihna ing lodone dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdipun Nala Gareng kunjung kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan batur derajate nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndarawati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantura kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan
Nunamet pasang kaliman tabek tinebendang dengan demawai tawang-tawang. Kowe iki ngopo e, Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dewi-dewi. Linepana ing tulamanu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemempang abekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestuning ingsun tampan ana apa kawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun. Iya Panakawan Bagong Prayogana sampun boten kirang prayogi. Oh, Nala Gareng kowe padha raja sapraptamu Nala Gareng. Kados Penemban Durna. Iya. Aku bendaramu Sokalima Penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku sowan anak Prabu Ndarawati. Bekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Nun iki sanget anggen kawitadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan. Nggih. Nala Gareng wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget nun inggih. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Wah, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng bekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Malih menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Gusti kula ing Sri Ndarawati enggal priksa menapa to sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten negari Ndarawati apa dikongkon bapakmu sanes apa saka karepmu dhewe sanes apa karang kedempel ana perkara mboten la ana apa Gareng kula mboten dipun kongkon bapak kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kulawargane Semar bojo kula ya ora ning mugi andadosna kawuningan sampun wonten setunggal candra menika Petruk menika opname lho Petruk apa kuwi mau opname iki apa sakit lara ngono wae nggih sakit lara apa Petruk wah wis mboten ngerti dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite digawa tengken dukun ya ora mari-mari dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari monggo Petruk niku meneng ngeteng-ngeteng teng amben ora obah ora napa-napa matane kedap-kedip nyawang usuk lah terus Petruk kanane saiki piye wah wis mengkari esuk sore Petruk lara tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi. Kula niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kalih Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Kula jukone segoreng. Ya kula jukoke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temel-temel mongko ora nganggo lawuh, mung sego tok. Diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus ngomong kalih kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras. Ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi, upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayu wulan, wuta ngitung lintang, tange kelakone cepak wurunge. Mula nek gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot. Kula ngoten niku. Terus Petruk, heeh Kang. Aku ora arep mikir abot. Ning aku iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur.
sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tau. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada, sinuwun Ndarawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokake pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan iku Petruk Kantong Bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lil awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja, sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumaming dlancang seta, ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika, mongko sing napa pangendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati. Niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digatek karo sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis ngomong kali kula, "Reng, kowe ning negara Ndarawati, terus kowe matura bab janjine sinuwun Kresna. Nek sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, nuwun sewu, panjenengane sinuwun Ndarawati tegese utang nyawa karo Nalagareng. Panjenengan utang nyawa kalih kula. Nek nganti sampeyan ora netepati janji sing pun nate pangendikake, terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges sinuwun Ndarawati utang nyawa karo Nalagareng. Tantri maning Nalagareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kula kira. Ning nek kula bumi angus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra, mesti kula sing kobong. Piye ta ora sumbar iki ora? Bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanane le omong mencla-mencle. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndarawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel base bosa. Bosa. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dhateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nalagareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji wis ndak aturake marang Petruk duk nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalangganipun Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ndarawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa Penembanduna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nalagareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nalagareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun Sembrana. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake ingkang putra Katur Begawan Durna ajeng didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa. Wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu iso napake kamuktene anak. Iya Nalagareng. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten
mangertosi kondange Ndara Lesmana. Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalendra, arepa menika sesuk bakal gumanti keprabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada Kenthir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada Kenthir. Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Nek mau semanten panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dhateng Kamukten ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo Kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra, lho Petra menika mung wong batur gedibal 17. Petra niku mung Panakawan. Ning apa kabagyaning lair batin menika diukur karo akeh Brana Picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh Brana Picis. Malah kadang kala wong sing ngokehan Brana Picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudar. Ning kula nuwun sewu, Petra nika wongean, ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan. Mula uripe ayem, wong uripe ayem niku awake lemu. Ngaten. Nek sampeyan maringake dhateng Sinon Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika Saba utawi lenggah wonten ing Goro Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti ting krompiang nganggo jarik ngibarate blebekan mas. Ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan. Ya ngoten niku carane ngitung kabagyaning batin ora sumanding. Ning kok sok baline duwe kabagyan batin mesti kabagyaning lahir bakal sumanding. Niku sing disebut marmisah. Mengkono lho Gareng nggih. Ning nggih gumantung panjenengan, monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kenthir monggo. Paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adi kula Petra arep ora patek sugih ning ya kok seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Ing atase kowe men drajating Panakawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap ndrewi kaya grojokan, nerwete kaya becek sepun bapak tegalan ucap. Nah, wani rasa wedi kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula icih? Putu kula Semana Mandrakumara. Kowe tak anggap wong Kenthir, tak anggap wong edan, tak anggap wong koclok. Kowe putra Nalendra, Nala Gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, Kenthir napa mboten? Lho, heeh, ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru. Napa wontene? Kula men kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna, Dewi Brantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nala Gareng. Kowe iso meneng apa ora?
Kowe kebangetan kowe ngatasi derajat Batul Gediban Pitulukar. Kowe nyolok mripat ing Baladewa. Kowe ngino karo anak Lesmana Mandra Kumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng. Ya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandra Kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklasan dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo Gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen pepalange Lesmana Mandra Kumara ki mung Ponokawan. Petruk sing utusan kakangne nolo Gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus cekal kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe rasa mboyong Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis eren kesel e nyuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni. Nadyan keputra pun Surtayu cumadhong dawuh menemban. Nadyan kula pun Kartomarma cumadhong dawuh. Kula pun Swatama cumadhong dawuh menemban. Pripun, Mbah? Itu gawe napa bocah? Agripu sapian lambat dateng pun Purantawati badhe kajauhaken kaliyan pun Lesmana Mandra Kumara. Itu damel menapa boten menemban? Nuwun sewu Dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula upamake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula kaliyan Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli. Sowanipun Ponokawan nala Gareng kan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Ndorowati tau tate paring pangandikan sapa sing iso mbalekake pustaka jaman Rimasata. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho, menika ingkang dadosaken perkawis. Tumuli dados gegeran wonten ing parepatan negari Ndorowati. Antawisipun kula kalih nala Gareng anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumuli nala Gareng kan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para Satakura menika ingkang wigati Dursasana. Pripun, Perban? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo nala Gareng karo Bagong, wah, Lesmana anakmu nggone bakal jawab karo Purantawati gagar-wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestakaken. Nggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cengenges. Lho mawon, sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kurawa mboten wonten sing wangsulan niku merga Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula trima meneng mawon. Loh, Gareng ki mung ponokan, Bagong ki mung ponokan kok wedi sing diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Ketoke pancen ming Ponokawan loro saudon telu saurupaning nuwun sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan bawa kenemban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu Ponokawan loro siji Petruk, loro Gareng, telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang. Lah kok begini iki ajeng dibaleni. Mengke kairagan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakal doting penyonyo sirahe doting penjoto. Urang-urang bejane tugel tangane.
tugel sikile kok sampean iku enak paring dawuh. Dur, nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus pripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan robengan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen nala gareng karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel gareng karo Bagong. Ora sada wedi, ora sada walang ati pikire. Sing tetek tanggo-tanggon pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kawan nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petro nglalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning dhewe mati nang kene dikongkon Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Piye nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro ngene wae rek pokoke tanggung ngono gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa wis pokoke kudu tak adepi sapa sing belani Baladewa tetep tak katutke dosane semono kowe kebacut nantang Durna aku rada enceng Durna ki rawani gelut iki sing justru berat ki aku kok berat sing tak tantang Baladewa nek nganti Baladewa nesu Bagong mana-mana jajaran sekretare bola ora minggat gelandang nenggala modar aku abot aku to resikone ha iya mula kene wae saiki didum piye kowe mungsuh Kurawa nek Baladewa maju aku sing ngadepi aku heeh Kurawa 100 ki tanding aku ora masalah kowe iki cilik ketoke cilik ning ringki lho rek anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe ha iya anak mbarep kok wani ora wani nek wani tak ndelok kaya ngapa kadedaning nala gareng mundur kene le Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro aja gelem rawe rantas malang bakal tak putung tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep jaman kowe rungono aku ndereke Ndara Janaka iki Ndara Janaka mungsuh caklipatine Ndara Janaka krubut buta 40 wae ana tak rampungi dhewe kuwi le wayangan endi kuwi hah aku tak takon le wayangan endi Gareng kok menang ro buta 40 iki kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok lho Gareng suarane aja sak kepenake dhewe sakarepku wong cang-cang budhe kok arep nyuara kowe piye sakarepku tegese kowe wani karo Kurawa wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa aja men kowe surtai ayo Citraksi Dursasana Durgapa Kartamarwa Dursena Mogati kon maju kabeh tak nggo nekram sira iki weh bocah iki mripate kira tangane becik kok omongane kaya iso mateni geni aku dadi kaya ngono lho kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati mboten sadi eman kaya bayi eman-eman teng mriki buktekke sapa sing iso ngalahke Nala Gareng menang Boyong Purantawati semono uga Kurawa bubar saka tangane Nala Gareng Petruk dhaup karo Purantawati ngono ta Gong cocok coba iya tak tampa bekti kula mo iya tak tampa Petruk bekti kula mir iya Bagong tak tampa nang apa ha lah kok dadi janur gunung kadingaren
Ora tak timbali kok sowan. Wis Truk, matura. Para Madyawusana tak pasrahke karo kowe. Panuntungsane Bapak. Truk eneng apa? Sewu lepat diagung mangaksami nggih, Pak. Iya. Arep matur apa? Namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar. Kowe arep duwe gawe apa? Mboten gadah damel. Ning kula gadah niat, Pak. Niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng panggenipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula ingkang nalika semanten sampun dipun seksekaken dhateng jagat saisinipun. Sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun mboten dipun tetepi. Kowe iki omong apa, Bapak kok ora ngerti? Nalika lampahing ingkang kepengker Sinuwun Ndarawati paring dawuh kalih kula. Sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong Dewi Mustaka Weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larahe saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Ndarawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hujating para penglamar. Terus kula utusan kalih kakang kula Mas Gareng, kula kensuwang teng negara Ndarawati nanjeke ngendikane Sinuwun Ndarawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil reruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati. Nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatire atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Ndarawati. Ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ora iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Petruk kita ngapa? Kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dhateng titah. Adalah ya. Kita kepengin kelakon panjangka kita ngene kepengin dhaup karo Purantawati. Ngerti ya? Aja seneng sik. Ulun Onyang Madyapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru. Kita ingkang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti Jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita. Ning aja enak-enak ngapi-enak merga kita kudu goleki ingkang kinastan senjata cakra. Kuwi tenan, Petruk. Hah? Upama sampeyan niku kudu dewas tak tubruk tak ulang-ulang. Saking seneng kula. Niku tenan, Bu Kulun. Iya, tenan aja kuwatir. Lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi? Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih. Nglakonana tapa ngramit tulung marang pepadaning urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu? Suli Bantul. Utuh. Ah, pripun kersane? Tampan ana pari suli, kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersane ya Petruk, monggo ana wong dawuh tulung karenjen kita tulung ana. Nggih, ngestaken dawuh. Tampan ana Petruk ngene. Kula terima ringaken Bung Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa kaya? Kula terima ringaken. Ya Petruk tampan ana.
Sampeyan niku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta karo Tita iki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Weh. Kembang iki tok tuthuke sapa-sapa? Bisa sirna Margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Lagi saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih, ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Kula. Sing